Aja goleki perbedaane. Nek mbok goleki perbedaane sak lawase ya gak iso petuk. Goleki kesamaane nondi. Terusno. Rasa. Papat gondo. 5 daya. Niki gak iso dipilih. Manusia gak iso milih. Apa sing lakune bener ya bakal oleh apa sing dikarepno. Sapa temen bakal tinemu. Manungsa karo manungsa urung iso rukun, apa ning ketuhanan piye. Sing dhewe ya apa bengak-bengok ya ora apa-apa. Lah jiwa sombong ape nunggal sawiji karo bertuhan gak iso. Aja goleki perbedaane. Nek mbok goleki perbedaane sak lawase ya gak iso petuk. Goleki kesamaane nondi. Terusno. Lah nek perbedaane digoleki ya ora ape petuk. Wong beda terus kok. Nek organisasi iki nang kene. Organisasi kae ning kono. Keyakinane dhewe-dhewe. Terus ana sing nganggo patokan buku. Nah buku iki sing nulis sapa ya manungsa kok. Ana sing nganggo patokan benda liyane. Ana sing nganggo patokan rasa. Ini. Bener. Mergo Gusti Allah utawa Tuhan iku nek paring pituduh nang manungsa ning jarane ngedono wahyu mau ya liwat 5 dalane. Liwat 5. Tuhan ngedono wahyu, nurono wahyu. Iku ana 5 dalane. 1 swara. 2 rupa. 3 rasa. 4 gondo. 5 daya. Niki gak iso dipilih. Manusia gak iso milih. Aku milih iki dhisik gak iso. Manusia kudu nyadong apa peparinge Allah. Lakonono sing sak temene, sing sak benere. Kok nek lakune wis bener ngolak oleh. Sapa sing lakune bener ya bakal oleh apa sing dikarepno. Sapa temen bakal tinemu. Sapa sing salah ya bakal seleh. Nah iki wis wayahe wong salah seleh. Mulane nek diperhitungno tentang kemanusiaan. Berarti durung berketuhanan. Wong kemanusiaan ora iso nglakoni kok ape ning ketuhanan. Manungsa karo manungsa urung iso rukun, ape ning ketuhanan piye? Nek rukun, nggih. Gak iso ape mlebu ning alam ketuhanan tanpa melalui liwat kemanusiaan dhisik. Nek anut patokane kemanusiaan ya ini wau. Jajal singkirno. Singkirono. Larangan-larangan sing wis dadi pepacuh, dadi wewaler. Nek teng mriki nggih niku wau. 1 aja dengki, 2 aja serakah, 3 aja citra, 4 aja dumeh, 5 aja rumangsa. Aja rumangsa pinter dhewe, aja rumangsa apik dhewe, lan aja rumangsa bisa. Aja rumangsa penting dhewe.
Aku ki penting dhewe, ya apa bengak-bengok ya ora apa-apa. Lah, gak oleh. Ini berarti cek gumendung. Aja dumeh, aja tegese aja sombong. Aja dumeh iya, aja dumeh duwe, aja dumeh bisa, aja dumeh balane akeh. Ya. Sak kepenake udele. Tegese sombong, gak iso. Jiwa sombong ape nunggal sawiji karo bertuhan, gak iso. Terus aja cidra wong cek gelem goroh. Karo awake dhewe cek goroh. Terus aja serakah. Cek gelem ngapek sing ora weke. Aja dengki. Cek seneng ganggu katentremane liyan. Mengko sing disebut liyan iku ora mung manungsa padha manungsa mawon. Klebu patang jagat iki wau. Klebu sing telung jagat. Elek-elek bangsa peri, nah, barbarane manungsa butuh peri. Nah, mane dielek-elek. Ora kabeh peri iku ya elek, ora. Manungsa ya padha wae, ora kabeh manungsa ki apik. Kewan ya ngono. Jere kewan karo tanduran iki kabeh cadangane manungsa. Kewan ora kabeh berhak dipangan manungsa. Atau wajib dipangan, ora kabeh kewan. Ya ana sing ora oleh. Senajan oleh iku mangane kudu mawa tatanan wong jenenge manungsa. Ora kok angger. Tanduran ya ngono, ora kabeh tanduran wajib dipangan manungsa. Ana sing tanduran iku ngandung vitamin, untuk yang ngandung obat, ana sing ngandung racun. Nggih. Nek mboten percaya jenengan ngerti kecubung. Niku cobi dipangan diganyang kira-kira mendem napa mboten. Lah niku. Dadi ora kabeh tanduran kena dipangan. Tapi senajan kecubung iku mesti ana gunane. Mesti ana gunane. Nggih. Terus pundi? Masih lanjut nggih. Lah niku dadi manungsa ya aja sombong lah. Tapi ya aja bodoh-bodoh. Sing tak jaluk nek iso tetep ana jati diri. Ibarate wong Jawa iku lak suku paling wakeh dhewe Jawa. Sampan ngalih nek daerah endi, tanah endi. Ora nek pulau Jawa, nek pulau liyane. Penangkaran nggih. Sinten mawon, teng pundi mawon, kapan mawon. Nek teko iku aja mukul. Soalnya pendatang, Pak. Nek teko aja mukul, tapi kudu ngerangkul. Nah, sampan pendatang mukul. Sing di omah diusir sampean. Nek diusir ora salah sing di omah. Nah, carane teko ben iso oleh nggon iki mau. Nek sawak dhewe iki wis ora lingkup suku, ora ngarani golongan, wis manungsa. Padha-padha manungsa mbok ayo nganggo cara kemanusiaan niku. Dadine apa? Sing cilik ya oleh nggon, sing gedhe
ya ora kaken nggon. Iki. Ibarate sing sugih iso adang, sing cilik iso ngliwet. Nah, sakjerone 80 tahun iki wong Jawa malah akeh sing ora duwe papan panggonan. Akeh sing ora duwe omah, tempat tinggal ora duwe. Nek ning desa lumayan, terus nek urip ning kutha delok kae. Bangsamu ya bangsaku. Akeh sing turu enak sertek. Kuwi kadang-kadang terus diobrak barang. Lah upama duwe papan panggonan lak ora ngono to. Ora dipikir solusine piye. Ketak kei nggon. Apa piye? Aja kok terus ditampung nek dinas sosial nek kono mok dibina diomongi tok. Weneh ono nggon, plek memang ngono kene. Aja turu sak nggon-nggon, aja ning isor tertek, aja pinggir dalan lah. Engko wong Jawa padha jawane, Pak. Keleleran isor tertek, malah turu nek tritise tokone Cina. Pinggir. Dugi mriku napa mboten kira-kira nek jiwa pemimpin mesti kudu tok kono. Kena apa kok ora tok kono? Mergo jiwane penguasa. Iki lho. Sak suwene niki jeneng negara diwalik Nusantara dadi Indonesia dereng enten pemimpin, sing enten penguasa. Mulane jakeh wong melarat. Nah, bumi ini subur makmur kok penduduk akeh sing melarat. Napa malih teng mriko-mriko sing adoh. Jawa Barat niki parek ibu kota to, parek Jakarta. Tasih wonten desa bocah sekolah lara mumet ora ana terteke. Wonten niku. Cobi tingali teng TV napa teng napa niku. Tasih kathah niku. Daerah perkotaan kok ijek ono melarat. Nek melarate wong ning desa jek lumayan. Nek melarate wong kutha, omah nyewa. Banyu ya tuku, lamuk ngingoni. Nggih. Nggih nek gadah penghasilan tetap iso bayar sewa omah. Nah mestine kan ya ora sah nyewa ta. Ora ketang sak ceblokan kudu duwe papan panggonan dewi-dewi. Lah niki tujuane pemimpin Nusantara niku ngoten. Mestine tiap kakak niku mestine ora ketang papan panggonan sak ceblokan niki kudu duwe dhewe. Wis ora ngarani ombo lah. Dadine paling ora niku kaplingan pinten musuh pinten. Ngono nek duwe papan panggonan. Wong nek duwe papan panggonan kon ndi-ndi mulih ana sing dijujuk.